Mi. Oh, ceritanya lah sampean Mi. Aku ngene iki pegel aku Mi nang Python Mi. Olahe. Sampeyan ngerti ya? Pingin kan arek ngomong nang aku Sri, aku ini nanggap bandengan Sri. Ngono. Terus iku ngomong kon sing gaekno soto ya gawe arek-arek terus engko gawe awane, engko gawekno sego bungkusan ngono Mi. Terus ya aku wis di DP sih Mi, aku kan makanya aku percaya 200. Lah terus marang tak biro 2 juta saiki arek ngalih gak ono Mi saiki Mi arek Mi. Kok pateni hanemen Sri kon ku arek ku mblewebes. Saiki kekayaan iku berkurang Python iku kon aku ya opo ngene iki Mi, aku terus ya opo ngene iki Mi, salahku iku lho Mi sampean ro bondo niku aku utang PKK Mi. Awas Sri, kon terus iso percaya Python. Lama arek iku ate ngruwat kok nah bantengan lah yo ku Mi. Mar tuh omaku ate dodolan montore dodolan mas-masane aku mo. Aduh paling iku lek Mi arek gak duwe bondo akhir saiki minggat Mi. Ya Allah Mi ngono kok gak ngomong nang aku wingi-wingi lek gak sidol lak penak Mi yang ngono ya. Yo ngene iki wis mateng kabeh. Mateng kabeh Mi. Jumat ngene ae Sri tak bayar iku mari. Lho Mi yo aja ngono Mi. Terus mari ngono. Mari ngene dikekno nang masjid-masjid Jumat berkah. Kan saiki dina Jumat ta Sri. Iya lah timbangane kon rugi. Ya Allah. Kon maro iling-ilingin meneh lek Python lek sampe ate pesen-pesen ojo diyoni. Lek gak duwe wutuh ngene. Lah aku yo heran Mi, lek ngomong mbek arekku koyo mosok apa moro koyo kemelinti aku moro koyo golem ngono lho Mi. Sok duwe aji-aji arekku. Paling arekku yo Mi yo. Kon iling-ilingan Sri. On ping piro kan Python arekku Mi lek sampe aku ketemu Mi tak wel-wel ngene Mi arekku kalah kon iya yo karo mbek Python. Iya Mi kalah kon. Ya ewang ngono Mi. Sampeyan kan rodok padha ngono lho Mi ya. Ewangi nekong. Ya wis lek ngono. Ayo wis tak ewangi nang omamu saiki. Ya Umi suwun ya Mi ya anjene gak ono Mi. Konco koyo sampean jan konco koyo dulur Mi. Salah sewoge sak kedung kandang ambek dermawan. Ayo mari tak PF ya. Alhamdulillah.